Werkudara? Piye? Kowe tak kandhani ya Werkudara. Kowe tak timbali ana negara Ngastina iki sejatine mung tak suwuni tulung. Mbok jaluki tulung apa? Kowe tak kandhani. Nek wis ana 3 sasi iki negara Ngastina iki kaya ketaman pegebluk. Akeh wong lara. Akeh wong tekaning pati. Paribasane Ngastina kuwi esuk lara, sore tekaning pati. Sore lara, esuk ketiwasan. Apa kowe ora nyawang kawula nalika kowe prapta ning kene? Aku nggunakake aji Bandung Bandawasa mula ora iso nyawang para kawula Ngastina. Oh, Werkudara mesake kawula Ngastina mesake. Nadyan panene dadi ning saben pangan sing dipangan kuwi dadi mawa racun bekasanake sing padha tekaning pati dadak. Oke sing do mangan utawa ngombe banyu Ngastina dumadakan banjur lara. Sore lara digoleke tamba ning ora iso entuk tamba, esuk mesti tekaning pati. Wah, iya. Ah, kowe nek ngerti ora bakal kowe kuat nyawang kahanan negara Ngastina. Wis pira kae sing padha tekaning pati nganti yutan utawa puluhan ewon, atusan ewon kawula sing padha kena pegebluk iki sing padha tekaning pati ning negara Ngastina. Yo. Ana sing lagi menyang rondo ngerti-ngerti tiba ning dalan mati ya ana. Ana sing lagi latihan karawitan. Nabuh penak-penak, ketoke sehat terus ngerti-ngerti klipuk mati ya ana. Yo. Ana sing ajar nyinden. Mongko jejer-jejer pirang-pirang terus ngerti dhewe sing tuwa ngerti-ngerti mati klipuk. Kuwi ya ana. Yo. Pokoke mesake Werkudara, mesake. Pokoke sanggon-gon ki oke wong tekaning pati. Lah, nalika semono aku maneka marang Pujabrata ngersaning Gusti Ngakarya Jagat. Yo. Ento sasmitaning dewa. Dewa dawuh karo Begawan Durna. Dawuhe dewa piye? Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati mamulya yen to ditumbali ya kuwi wujude menungsa. Lah, apa to sababe kowe tak timbali ana ing kene kowe tak kon goleki menungsa sing wis dinadang dadi tumbal negara Ngastina mau. Wah. Apa kudu menungsa? Kudu Werkudara iki dawuhing dewa, ora kena diselaki. Yo. Kudu menungsa sing dadi tumbal ana negara Ngastina. Terus menungsa mau sapa lan menyang endi nggonku bakal goleki? Kowe ngerti omahe, kowe apal wonge. Kowe wis kenal apik. Wis kenal becik kowe. Iya, sapa? Kok aku wis kenal apik? Yen aku kandha karo kowe apa kowe ora kaget Werkudara? Ora. Kowe sago nglakoni. Sago. Aja mung lahir to lho batin, sago ya lahir batin. Yo sago lahir batin. Nek pancen kowe sago mara gak kelungono. Dawuhing dewa ingkang nalika semana tak tampa, negara Ngastina iki bisa waluya nirmala temajati, jati temamulya. Yen to ditumbali ya kuwi abdimu kinasih negara Ngamarta. Atmajaning Semar Badranaya ya kuwi Petra Kantong Bolong Werkudara. Kok kowe, Wer? Aduh Petra ora teko wae. Petra absen. Nganti saya ini ora ketok berarti bocahe pancen niate ora teko gara-gara wis ora apa-apa ora digagas. Gara-gara wong loro ya jalan, kowe karo aku ya mlaku. Ha iya. Apa kowe entuk kabar saka Petra? Petra ngopo? Apa masuk angin? Apa lara? Nek lara ayo do dititili, diliki. Hah? Ditiliki kok ditiliki. Dijenguk, ayo. Dibesuk. Besok apa sekarang? Ayo besok. Tegese ditileki. Ayo, Mbak. Ora Petruk ora ana kabar apa-apa kok. Ya mbok menawa engko mak jedul, alhamdulillah dene ora. Ya wis dirampungi wong loro. Sowan menyang endi iki? Ngalang. Oh, tanggane desa Mujur. Wis. Ngalang iki desa. Iki desa Ngalang, Kecamatan Gedang Sari. Oh, Gedang Sari. Tanggal 21 Juli, Tru. Ya, reng. Heeh. Nang ngendi Gedang Sari? Oh iya. Ki mau Pak Lurah wis kirim SMS karo aku kon biawarakake. Wah iya.
dinane apa? Rasa takon dina tanggale wae dileki. Ya. 1 Juli. Heeh. Juni wis rampung nek? Wis rampung. Waduh. Juli yo dirampungke. Heeh. Juli kok rampung, Agustus dirampungke. Heeh. Kanca-kanca ya isih semangat Gogong, nyatane tak delok ngemburi ya ora ana sing merem. Ora ana sing ngantuk babar blas kabeh ya do meleh kabeh ora ketang omongane wis ora cetha. Ning kabeh do melek kabeh. Sing dingklok kuwi dolanan HP. Oh. Paling ora ya video call. Ayo mbangane turu ra apik ngono kuwi. Kayu pira gudhege? Ngono kuwi. Mbok wis to Gong, wis. Wis tobat tenan wonge wis tobat. Mbok genti liyane to, Pak. Aku tak nyuwun suarane Orisane. Oh ya. Ket mau tak mime. Tak eman-eman aja nyuwara engko tak nggo gara-gara. Ah iya. Ana kabeh do digunakake limbukan terus gara-gara nggunakake sapa? Carane wawan ki do wayu-wayu. Ah iya. Kudu nurake sing seger. Wimbo kekandha tiuping maruta mando saparan mangambar ongas Sukmono Madin luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara paman Kloso Jenar ayo ndadekake kaget pangrira si paman menira biji wonten ngajengan manira paman Patih Haryo Sengguni kawula nggih anak Prabu sakalangkung gorawalan panambinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kewatos sing manapindharon salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana paman Haryo Sengguni nggih kadiparan hanggri paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranoto Tata Rakiting negari Ngastina murudiake matur marang manira samendang aja ngantun ing ngarempit paman Kloso Jenar menawi paduka ndang bab Tata Rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapiyakare luguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladhen lah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok punca paduka anak Prabu
Ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula non kula nuwun ndadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra Ngastina boten kantun pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna jeneng manira ngadhep ana ngersaning ingsun Paman Harya Sengguni sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi ing kepatihan namung derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk Sandhapada Paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana Paman Loso Jenar kasinggihan miwah bapa Menemban Durna Sarawa Paduka bapa ing Sukalima kula ngaturaken karaharjan Arawa Paduka bapa Durna ing Sukalima bapa Menemban Durna sesembahan kula bapa Menemban Astaka swala sila berdaba swal gimbal sumorante hawela lho nggih Ger tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima mangga widada sawan kula niskala durga mendhak kala sirna namung kemareng ingkang bapa ngaturaken pudi astawanipun ing bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu Ngastina nggir sesembahan kula anak Prabu Duryudana bapa Menemban kula tampi karya bombong raos sing manah boten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa Menemban Durna kula naknan nggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika Kakang Prabu Karna ing Awangga kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Karna ing Awangga kawula naknan nggih Kyai sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Awangga namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina Kakang Prabu Karna sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayi ing Ngastina Duryudana mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Basukarna kawula naknon Yai sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Raka ing Awangga apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakno kondisi adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarma lho diwaji sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapteng Delan Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkaping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu ndak tampa siadiatur pangabekti ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan lan tatanan sanggaring para wadyabala apa dene kadang-kadangmu kadang ingsun para sata Kurawa ingkang padha gantung sebo aja ngandhut ning padha saur manuk jeneng manira diambabarake wigatining pasewakan menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Dimas Kartomarma iya wangsul ngersanipun Paman Wasa Jenar Bapa Durna miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadana Paman dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang benek kelaradat ingkang sampun jalaran badhe wonten Rembag ingkang kula babaraken madyaning Datulaya kula saderengipun kula babaraken wigatining pasewakan kados menapa legawaning manahipun ingkang putra Ngastina Duryudana menawi wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng wanglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra Ngastina anggen kula sampun wantun hambayong rawuhipun para sepuh madyaning Datulaya negari Ngastina Paman Loso Jenar Bapa Durna duwen Kakang Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula ing Madyapada Prapteng Delahan ngemuti bilih ingkang abdi menika gesang ngeyup Sandhapada Paduka mila sampun ngantos tinimbalaning wancirina nadyaning wanci ratri kula mboten badhe suwala namung mastuti dhateng Sabdatama Paduka anak Prabu Ngastina ingkang menika daya-daya ingkang paman nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti Sabdatama Paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang Bapak ing Sukalima nggir
Kados kula jangkah anggen kula daya-daya sowan wonten negaring Astina. Ingkang wigati namung enggal kepengin nyumurupi menapa sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun. Menawi wonten gegembolaning raos tumunten kababarna ingkang bapa dianampi pangandika paduka. Menawi wonten bot repoting penggalih paduka anak Prabu kula ingkang sagah amadangi pepetenging penggalih paduka angejung gumbala ingkang ruwet sageta mangke pepadang penggalih paduka anak Prabu ing Ngastina. Yayi enggo sakmangke kula ngarantu dhateng Sabdatama Paduka Yayi Prabu kepareng Wambabarana dhateng Raka ing Ngawangga menapa negaring Ngastina ketaman Parangmuka upami mekaten sampun ngantos Paduka Yayi Prabu ingkang njumangkaken suku ngumrembyahaken asta cekap dawuh dhateng Raka ing Ngawangga kula ingkang saged minangka dados cagak tuwaking negaring Ngastina namung ewa semanten menawi mboten wonten Parangmuka ingkang pantun badhe anjungking kawibawan Paduka Yayi Prabu Ngastina tumunten sakmangke Paduka anggelar pasewakan Yayi ingkang Rakanadya ngangunaken jangga nilingaken karna mastuti Sabdatama Paduka kula badhe midhangetaken ingkang tetela pangandika Paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana glong-glong rambyang lingkang driya Duriwang Candra katawengan sumo ing dias katuritan limut kabyataning ruci ram remengdri ya ma nawung kakowong ing kakowong ing wang wisesa Paman Loso Jenar kula wonten timbalaning Ngadawu nggir Bawadana wonten timbalaning Ngadawu nggir Kakang Prabu Karna wonten timbalan Yayi nadyan sedaya sami nyebat nadyan sedaya para kawula tuwin sangganing titah ingkang sami gumelar wonten ing jagat sami mestani yen to antawisipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil kulit daging tasih sami-sami turasing begawan wiyosing Saptawarga sami mestani yen to Pandhawa lan Kurawa menika tasih sedherek menika monggo anggenipun sami badhe mestani nanging prasaja kemawon tumrap Duryudana Pandhawa menika kula anggep satru mungguing cangklaan Pandhawa menika kula anggep mengsah kula mila pangraos kula pendak dinten boten ati kendhat tansah nyuwun dhateng panguwasaning dat kang murwing dat muga-muga Pandhawa dipun cupeta umuripun sampun ngantos lono gesang wonten ing jagat ingkang kula gegadang benjang menapa kula saged nyumurupi Pandhawa ngatang-atang dadi bathang inggih napa menika punjering katentreman kula inggih napa menika punjering manah kula saged jenak tuwin kepenak lenggah dambar ke Prabuning Ngastina awit nadyan kula dados nalindra kula ngenyam kamukten derajat pangkat boten kekirangan
bondo donya seprapat jagat menika wonten pangwaosipun Duryudana. Ning jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken yen kamuktening lair menika dereng kantenan sinurung dening kamuktening batin ning semantena kamukten batin menika tentu ngraosaken kamuktening lair. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten, Paman? Wong sugih bondo bandu, wong duwe derajat pangkat niku durung karuwan yen to batine tentrem, batine ayem. Ning ana musik wonten ing paningalipun Duryudana. Gumana wonten paningal kula menawi Pandhawa ngucik ke Prabune Ngastina sepisan angka kalih jagat sampun nekseni. Rampung ing perkawis Pandhawa lan Kurawa bincang bakal wonten perang ageng ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Nadyan Pandhawa menika namung 5 glintir. Ewa semono ngomandang kuncaraning Pandhawa. Saben menungsa siji ing antaraning Pandhawa menika kagungan keluwihan ingkang edap-edapi. Ning bareng saniki kula itung kadang kula menika 100. Embane kula sebut gedabiah. Kakian cacah ngerda tanpa guna. 100 cacahing Kurawa menika namung wujudipun tiyang ingkang kathah ewadene menawi dipun delaken wonten ing pabaratan tuwin dipun delaken mengsah para Pandhawa sedaya boten wonten ingkang mangga mulya. Kanthi kados mekaten menika kula wau saged kula mestani bilih upami benjang dumados perang Bratayuda tartemtu kula sakadang ludes keles tanpa sisa. Mila dinten samangke menika kula nglempakaken para sepuh namung badhe kula kanthi supados ngrembak aja nganti Bratayuda menika dados srananipun sadurunge Bratayuda menika dadi Pandhawa kudu tekaning pati. Mila pendak dinten kula tansah ngarantam piye carane supaya Pandhawa mati mruput sadurunge Bratayuda. Mila marambah makaping-kaping kula damel srana supados Pandhawa tekaning pati ewadene ingga sepriki gagar wigar tanantu karya. Iga budidaya ingkang kula tindakaken boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila kula nyuwun pamanggihipun para sepuh srana menapa dinten samangke kedah kula tindakaken supados Pandhawa menika sakmangke sampun ngantos lana gesang wonten ing alam padang. Aja kesuwen nggone nyawang gelaring jagat lan seming rembulan. Pandhawa kudu tekaning pati niku pengajaping ati kula, paman kula sejenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih semban kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Menapa ingkang kapenggalih paduka anak Prabu menika mboten benten kan menapa ingkang kula raosaken. Mboten namung jengandika ingkang gadhahi raos was kuwatir lan semelang, nanging ingkang bapa ing kepatihan menika ugi semanten ugi. Anggen kula madhep minangka pepatih wonten negari Ngastina menika pendak rinten dalu ingkang gumana musik wonten ing manah kula inggih namung tingkah lampahipun para Pandhawa. Monggo sampun marambah makaping-kaping kula ginakaken cara ewadene engga sakmangke cara menika kala wau gagar wigar tanantuk karya. Bratasena dipun loropaken wonten ing pepati sampun marambah makaping-kaping ewadene mboten nandhang cintraka, mboten nandhang dumugining pejah nanging malah pikantuk kanugrahan. Janaka dipun loropaken wonten ing juranging kasangsaran. Agengipun dipun loropaken wonten ing pepati ewadene Janaka mboten nandhang sakit agengipun tekaning pati nanging malah marambah makaping-kaping pikantuk kanugrahaning dewa. Malah kula kinten jagat menika mboten wonten ingkang saged nampi wahyu kathahipun sami kalian Janaka menika mboten wonten. Pendak-pendak wahyu tumurun Janaka ingkang ngukup, pendak-pendak wahyu tumurun Janaka. Upami mboten Janaka inggih turunipun Janaka. Mila menika paman kasinggihan mekaten. Kula nyuwun paman Harisenguni pados karti sampeka. Hados pundi supados sakmangke Pandhawa sageta sirna nanging Bratayuda sampun ngantos tumapak. Nggih, kula menika tiyang sepuh. Akal budi kula menika winates. Sampun marambah makaping-kaping kula ginakaken cara mejahi Pandhawa
Ewadene sak mangke mboten kasembatan paribasanipun kula menika sampun ngelokro. Kula menika sampun mboten gadahi pemanggih babar blas. Kados pundi mateni Pandhawa menika caranipun kados pundi? Kula menika sampun ketelasan pemanggih nggih. Nuwun sewu Yayi, kepareng kula cemadhong dawuh. Kakang Prabu Karna ing kawungku kados pundi? Yayi. Kula nuwun sewu. Pirembagan madaning Pasewakan Agung dinten sak mangke menika ing dipun rembak namung babagan pejaipun para Pandhawa sak menika ngaten kemawon. Wirang bebarang ngatasipun Narendra Ngastina menika Narendra Digdaya. Mongko Narendra Sugibanda Sugibandu. Ewadene namung badhe mejahi tiyang gangsal kemawon dadak ngginakaken Karti Sampeka. Menapa mboten nami mirang-mirangaken doh nyono cerak nyono sami mestani ento ratu Ngastina ki ratu sing jiring getih wedi mati. Lah upami Paduka Kyai Prabu menika kepengin pejahipun para Pandhawa dinten sak mangke monggo ngrakit gelaring perang. Menawi Paduka Kyai Prabu boten kersa minangka dadi senopati, kula ingkang kadhapuk senopati pojangkahna badhe kula menika ingkang kula jangka. Nuwun sewu nggih. Menapa mboten langkung prayogi ndangu dhateng ing bapa ing Sukalima. Jernyatanipun kula nuwun sewu lho. Sareng kula petang-petang Kakang Prembandurna menika dereng nate damel Karti Sampeka pejahipun para Pandhawa. Oh Durna. Wonten dawuh nggih. Sareng kula petang-petang leres ngendikanipun Paman Harya Sengguni. Bapa Durna piyambak ingkang dereng munjuk atur. Nggih, ngestakaken dawuh. Menawi kadangu tertentu kula badhe munjuk atur. Kados pundi aturipun Bapa Prembandurna? Menawi kula dipun dawuh supados mejahi para Pandhawa, blakutang terus terang blaka suta kemawon, nggih. Nuwun sewu, kula menika mawas dhateng jejer kula. Jejer jengandika Bapa Durna kados pundi? Kula menika guru lho, nggih. Kula menika guru, mangka duk nalika semanten kula menika dipun titipi Pandhawa lan Kurawa supados kula gulawentah saengga pikantuk ngelmu-ngelmu ingkang migunani. Mangka Pandhawa sampun nganggep kula menika gurunipun. Kurawa ugi sampun nganggep kula menika gurunipun. Menapa inggih wonten ing atasipun kula menika guru kok gendak sikara karo murite. Langkung-langkung kula mentala mejahi dhateng siswa kula. Oh, badhe tetel kabrahmanan kula. Lah, nek ngono cetha saiki. Ketok lurekmu Kakang Durna. Lurek apa palang? Ketok lurekmu aja sembrono sikik. Aku tak ngomongi karo kowe. Kowe arep ngomong apa? Lurekmu ketok nek kowe lair ning Ngastina ning batin kowe ngrangkul Pandhawa. Aja ngawur gawar ngawur Dik Patih. Aja sapenake dhewe ndakwa karo wong. Nek urung ngerti marang legetaning ati ning Begawan Durna. Nyatane sampeyan kon gawe srana patine Pandhawa mboten gelem. Dik Patih, pripun? Kula niku guru. Mangka pendak dina kula niku ketemu karo Pandhawa, pendak dina ketemu karo Kurawa. Terus kula kok mentala mateni Pandhawa niku nuwun sewu. Aloke wong akeh padha nyebutake yak Durna kuwi guru sing wagu tur saru. Ora kok digugu lan ditiru. Kula menika pendhita lho, Dik Patih. Kula ya kudu nggoni kabrahmanan kula. Ning nek ngoten niku sampeyan tegese luwih tresna kalian para Pandhawa. Nggih, sampun cetha. Bilih Kakang Durna menika lair wonten Ngastina, batin wonten Pandhawa. Mangke riyen, Ger, mangke riyen sampun ngantos gego aturipun Adipati Harya Sengguni. Kados pundi anggen kula mboten badhe andhahar. Pangendhanipun Paman Wasa Jenar menawi aturipun Bapa Durna kados mekaten. Oh, nggih, Ger, nggih. Nuwun sewu, Ger. Menawi Paduka paring dawuh kados mekaten menika, nuwun sewu lho. Kula mboten sagah supados mejahi para Pandhawa. Ning kula sagah ngaturaken keringkianipun para Pandhawa. Lah ngono kuwi lho. Wong mangan bondo Ngastina nampa bayi Ngastina kok nyambut gawe kok ora gelem. Sing ora gelem ki sapa? Sampeyan meneng sik to? Nggih. Sing ora gelem ki sapa? Kula tak matur sampeyan mangkendel riyin. Oh nggih, nggih. Kula tak meneng. Menawi Paduka anak Prabu menika badhe mejahi para Pandhawa menika estrinipun menawi Pandhawa nipun jangka pejah. Ternyatanipun Pandhawa menika namung titah lumrah, titah sewantah. Pandhawa menika namung titah sami kalian kula lan panjenengan. Ternyatanipun Gusti menika mboten benten-bentenaken titah. Ning sabab apa to Pandhawa kok dijangka patine kok ora tau lakon? Werkudara dijangka patine kok ora tau lakon. Puntadewa diarah patine kok ora tau lakon. Janaka diarah patine kok ya ora tau lakon. Lah, menika mergi wonten bab-bab ingkang mesinipun panjenengan mangertosi ning mboten dipun tindakaken. Contone apa Kakang? Pandhawa iso Sentosa, Pandhawa iso Digdaya, Pandhawa iso Kalukengkrat Jayeng Bawana ki jane ora kok saka Pandhawa dhewe Dik Patih.
Ning saka sapa? Lah, sampeyan ki wong goblok ning ora ngaku pinter. Nek mboten ngerti mang takon kula, apa to sababe Pandhawa niku kok dadi wong digdaya? Apa to sababe kok Pandhawa niku dadi wong ketrima? Apa kok sababe Pandhawa niku dadi wong sing dikrenah patine? Amarga Pandhawa menika diayomi piyayi loro sing pancen mustikaning jagat unusaning para titah mantasaning menungsa. Diayomi piyayi loro. Nggih. Siji, loro. Lho. Sampeyan ki nyebutno siji sapa? Siji nggih menika Natandrawati. Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Sapa sing ora ngerti karo Natandrawati? Niku pujangganing Pandhawa. Nek pujangganing Ngastina niku Begawan Durna, nek pujangganing Amarta niku anak Prabu Darawati. Mongko jejuluke Prabu Sri Bathara. Sak jagat Rat Pramudita sing nganggo jeneng Sri Bathara menika namung kalih. Nggih menika Sri Bathara Rama, kalih Sri Bathara Kresna. Apa ta sababe nganggo asma Sri Bathara? Merga titah sing nganggo asma Sri Bathara menika titah sing kedunungan Sang Hyang Bathara Wisnu. Sinten ta Wisnu? Menika sapa? Menika dewaning kabagyan, dewaning katentreman, menika Bathara Wisnu. Mula Sri Kresna menika nganggo juluk Prabu Sri Bathara, merga titih sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Mboten wonten kok Sri Bathara Sengkuni niku mboten wonten. Nggih. Mula digdaya sekti kalintang jayaning perang, kang paningal 1000 paribasane. Sanatandrawati menika saged mresani lelakon sing durung kelakon, iso ngerteni lelakon sing dheweke ora ngerti, lan iso njangka, oh, kaengko dadine kaya ngene, kaengko dadine kaya ngene. Mula saben-saben Pandhawa dikrenah patine sing elek-elek Natandrawati wiwit isih Narayana biyen. Ngaten. Oh, ngaten. Nek dikandhani senengane ora. Nalika Werkudara Bratasena mangcemplungke teng sumur upas. Niku ya wis diwisik karo Natandrawati. Bratasena, ngati-ati. Kowe kudu manteng pangestimu. Bratasena mula ngati-ati tenan. Nalika Bratasena kon babat Wanamarta supaya dipangan jim setan priprayangan. Niku Narayana ya wis ngelekke, Prabu Kresna ya wis ngelekke. Werkudara tumandang, mantenging cipta. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Werkudara ya ngestoke dawuh, nyatane ya iso entuk kanugrahan. Nggih. Ngoten nggih. Nalika Werkudara kula ken nyemplung segara. Kelingan mboten golek tirta pawitra maning suci. Niku pamit teng negara Ngamarta ya diweling karo Werkudara. Karo Kresna. Nggih. Kresna muni pripun? Werkudara nek pancen kowe madhep-mantep bakal golek wayu tirta pawitra maning suci, lakonana apa dawuh perintahing guru. Percaya lahir batin. Merga apa-apa ki bakal ketekan sedane kanthi srana percaya. Merga yen ora percaya bakal mandheg dalan. Mula Werkudara percaya. Najan janjane nalika semana kula mung manut karo sampeyan. Sampeyan sing aja-aja iku lho, nggih to? Apa dianggep Durna ora tau gawe patine para Pandhawa? Tau. Tau Dik Patih. Sampeyan tekan teng Sukalima. Dianggep kula ora lahir batin teng negara Ngastina. Kok cedhak karo Bratasena. Terus sampeyan kandha manggawe Bratasena manggawe cilaka. Terus kula ken munggah gunung Candramuka, Alastik, Brasara, Guwa Sigrangga, golek kayu gong susuhe angin. Niku jane mbok modar kula ora ngerti nek kayu gong susuhe angin niku papane teng riku. Ning merga kula niku manut karo sampeyan supaya dilorepke teng juranging kasaksaran. Ning pripun dadine? Bratasena yakin percaya kalih kula. Entuk kayu gong susuhe angin. Najan pun kula krenah patine cemplung segara, ora ana wong golek ngelmu kok tekan segara iki mboten wonten. Nggih. Ning napa entuke Bratasena? Entuk tirta pawitra maning suci, ngelmu kasampurnan, sastra cetha paripurning wangsit. Ayo, ora dong kowe. Iki kalimate wong dhuwur ngelmune. Sastra cetha paripurning wangsit. Mboten ngerti. Ora ngerti kowe. Pate SDM rendah kaya ngono. Nggih. Ngoten Kakang Dra siji Natandrawati. Lah angka loro. Angka loro mboten saged jaman namung derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan. Inggih menika Semar. Ayo. Semar niku arep omong kaya ngono ning ngampuhe kegila-gila. Sapa sing ora sumuyut nungkul karo pangrahing Semar Badranaya? Sapa sing ora ngerti karo Semar? Nadyan wong manca negara wae padha sumuyut karo Semar Badranaya merga nggone percaya karo Semar.
Semar niku arep wong loro saudon telu saurupan kaya ngoten, arep wong kere kaya ngoten. Ning niku ya titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Ayo. Nggih. Niku ya pamomonging para Pandhawa. Lenggula mentah Pandhawa wiwit cilik nganti tekan dewasa. Nganti tekan sakniki mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Semar ora tau njaluk apa-apa. Semar tetep dadi wong kere. Semar tetep dadi wong ra duwe. Nerima uripe. Mula Semar niku pusaka tumraping para Pandhawa. Mula nek nyebutake Semar niku pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap ngoten nika. Merga ya pancen digdaya tenan. Lah apa to sebabe Semar kok digdaya menika ditutke anake telu cacahe. Nala Gareng Petruk Bagong. Nala Gareng niku perlambang wong sing apa anane nadyan mripate kira. Nala Gareng menika wong sing wis ora sulap marang gebyaring bondo donya, ora gebyaring donya menika mboten sulap. Nggih. Mula tangane digawe tekle. Niku Nala Gareng ateges balunge ora normal. Nggih. Nggih. Tak rungokke tenan kok suwe-suwe saya mblendek. Saya ngawur ae. Nah ta? Nggih. Mula sikile becik nika dadi perlambang nek Nala Gareng niku dadi menungsa niku mung sak titahe mawon. Nek kesusu sing dioyak apa, nek alon-alon sing dinteni apa. Wong urip niku mlaku sak madya. Petruk niku sarwa dawa, dawa jangkahe, dawa tangane, dawa irunge. Wong duwe gegayuhan ing alam padang kuwi sing dawa. Ngoten? Nek duwe gegayuhan sing apik sing dawa. Niku tegese Petruk. Bagong niku mripate amba. Niku merpandhake awas, cangkeme jembar, suarane sero. Niku wong urip ing alam padang kuwi nek bener ya wani nyuwara sero, nek salah ya meneng, cangkepe kon meneng. Oh, ngoten nggih. Dadi Wanakawan niku wonten perlambange dhewe-dhewe ora sak penake dhewe, ngoten. Nggih. Sing ora ana perlambang ki rak mung Kurawa. Durmagati nika cilat ya pancen cangkeme elek tenan. Citrasim niku nek ngomong gagap-gagap niku ya pancen ya saka lair pancen gagap tenan. Nggih. Ngoten nggih. Ngoten Kakang. Lho mbiyen kula omong apa anane kok Dipati. Lah, nek kepengin mateni para Pandhawa ya kudu iso nyirnake piyayi loro niku. Siji Natandrawati, loro Semar Badranaya sak anak-anake. Pripun nggih? Bawaduna. Wonten Jawa. Kula malah bingung midhanget pengendalipun Bawaduna. Bingung jas pundi, Ger? Nyirnaken Koko Prabu Ndrawati menika ngibaratipun jaring angin. Semanten ugi nyirnaken Semar sak anak-anakipun menika ngibaratipun menika ugi angel dipun gayuh. Lajeng kados pundi srananipun? Amargi menawi Pandhawa saged pecah menika mboten ingkang setunggal. Semar menapa Natandrawati menika kedah pecah. Amargi Natandrawati lan Semar menika kalih ngatunggal ing mboten saged dipun pisahaken. Sami-sami minangka dados patok kekiyatanipun para Pandhawa. Nggih. Sampun tripun Kresna kudu mati, nek Kresna ora mati ya Semar kudu mati. Menika antawisipun setunggal kedah pecah. Nek Semar ora iso mati ya anak-anake Semar saorane kudu mati. Jan iki rumangsaku kok saya ribet to, Mas. Coba-coba. Kakang Durna, pripun Dipati? Nek miturut sampeyan antaraning Kresna karo Semar niku nek mateni gampang pundi? Oh, nek kula niku angel kabeh. Oh, angel kabeh. Cilaka niku. Mergi panjenengan kudu ngerti, Natandrawati niku arep glundak denduk. Ora tau perang, ora tau tumindak piye-piye. Nek ana apa-apa sing ngrampungi adine lanang iki sencaki. Nggih. Nek Natandrawati niku rampuhe kegila-gila. Niku duwe pusaka pamunahing Satru Murka. Siji inggih menika senjata cakra, loro Kyai Kesawa sing mapan wonten ing Kancing Gelung. Kyai Kesawa niku nek disenggol iso malik buta. Gedhe banget niku sing teng mburi niku. Semonten niku nggih. Niku mengke ya metu, tambah biaya. Oh. Abote? Lah nggih, nggih. Nggih, leres. Iso dadi kaya ngoten. Iso dadi kaya ngoten niku. Senjata cakra niku panunggalane namung wonten kalih. Ora ana sing ngungkuli kadigdayane. Pusaka napa kemawon kalah karo senjata cakra merga nganti diarani pamunahing Satru Sekti. Wondene ingkang wonten panunggalanipun inggih menika pusakanipun Prabu Rama Wijaya nalika semanten ingkang nami Kyai Goh Wijaya utawi Kyai Guwa Wijaya.
Sampeyan kok apal. Kerep maca buku kok. Nggih. Nggih Kakang Dono. Nek mateni Kresna angel. Sulit. Yakin. Sulit niku asu jengkelit. Angel. Lah terus kudu mateni Semar Badranaya. Lah carane mateni Semar sampean mang paring dawuh utawi matur sanipun anak Prabu Duryudana. Nek Kresna angel dipateni, lah nek saiki piye to carane mateni Semar? Niku yo angel. Iki kula suwe-suwe mak ngombe puyer lho nek sampean ngomong ngono. Omongan kok angel dicandhaki. Lho, nyatane ngoten kok Dipate. Ning nuwun sewu, sing jeneng wong urip ning alam padang niku ora ana keringkiane, ora ana sing ora duwe keringkian. Nggih. Kabeh duwe keringkian. Oh, ngoten. Nggih. Mula anak Prabu kala wau paring dawuh, nek iso Pandhawa tekaning pati, ning aja Kurawa sing jumangkah tumandang karya. Ngibarate kaya dene nabok nyilih tangan, kecekel iwake, aja butek banyune. Lha ngeten to, Ger? Kasinggihan. Nek cara ngaten menika kedadipun sranani nyilih wong liya supaya iso gawe patine Semar utawa Kresna, saora-orane anak-anake Semar. Ngaten nggih, Kakang. Nggih. Nek ngoten kudu gawe patine sapa? Nggih menawa mboten Semar ya anak-anake dhisik. Mateni Gareng, mesake cah Rekasa kok dipateni. Apa mateni Bagong? Oh, Bagong niku arep kaya ngono niku ketua pemuda. Nggih. Nika nek Karang Kadempel kancane kok ora jamak-jamak. Nggih. Ora nek nganti arep mateni Bagong niku nek wani kruyuk pemuda malah ngrekoso. Lah terus apike mateni sapa? Apike mboten mateni sapa-sapa. Ampun gawe mumet to. Nek cara kula kekuatane Semar niku mboten gumantung kalian pun ala Gareng napa Bagong. Kekuatane Semar niku Petruk. Sampeyan ngerti dhewe to? Petruk niku dikongkon teng pundi-pundi. Pendak-pendak ana lakon napa-napa sing dikongkon Petruk. Pendak-pendak ana lakon apa-apa, Semar duwe gawe, Semar mbangun desa, Semar mbangun perdukuhan, Semar mbangun kayangan, Semar mbangun pom bensin. Kuwi kabeh sing dikongkon Petruk. Ngoten? Dadi Petruk iki dadi kekuatane Semar Badranaya. Lah nek Petruk mati, Semar ora ndek kekuatan apa-apa. Semar pepes bayu kang tapis. Otot bebayune angles, pepes. Wong angles, wong pepes, wong sedih niku kembange lara. Nggih. Nek lara terus tekaning pati. Monggo Semar niku wis tuwa. Anggere lara angel marine. Nggih. Dipriksa karo dokter pira-pira Semar niku tetep nek muni lara, dasare wis tuwa, umure wis tuwa. Wong umur tuwa niku nek lara niku cepak matine. Mula Petruk dipateni, mengke terus Semar ngerti nek Petruk mati terus atine nelongso. Anakku Petruk kok mati, terus Semar delek-delek ora mangan ora ngombe. Bar niku terus kena diabetes. Terus kena darah tinggi. Terus mripate malih Semar mati ngenes. Kok kaya kepenak ya nek omong. Enak. Ame ngomong kok. Perkara nyata karo ora niku gumantung mangke. Anggenipun sami tumandang. Nek cara kula ngaten menika nggih, cara kula ngaten menika. Menawi mboten ngaten menika, mboten badhe kesempatan panjenengan mejahi para Pandhawa. Oh, Dono. Wonten dawuh. Lajeng sinten ingkang kedah mejahi kalian Ponokawan? Menawi saking penanggih kula nggih Pandhawa piyambak. Lah iki saya angel meneh. Sampeyan niku angel duwe ide ning sampeyan niku angel dicerna. Mboten sak dicerna, diluwutuan mawon mboten napa-napa. Nggih. Terus pripun carane? Lho, Dik Pate, sampeyan ngembe kali kula. Sampeyan ngilani kali kula. Pandhawa niku nek kula ken napa-napa manut. Pandhawa niku kula paribasane kula ken mati mawon manut. Mergo Pandhawa niku njunjung derajate guru. Kula wis dianggep wong tuane para Pandhawa. Mulane kepengin anak Prabu menika mejahi para Ponokawan sarana nyilih tanganing para Pandhawa, kula sing tanggung jawab. Waton kula mboten tumandang karya mejahi para Pandhawa. Menika mboten badhe caket kelampan. Ning nek kula ming kongkonan, Nger, sampun pitados kalian kebapa ing Sukalipa. Kula aturi pitados kalian kula. Panjenengan ngersakaken sinten? Supados samangke nggawa batangipun Ponokawan. Menapa ngersakaken Janaka, menapa ngersakaken Werkudara, kula sagami nangkani. Bab niki mboten perkara kakehan gunem tanpa guna. Ning kudu ana nyatane. Tiwas bengok-bengok ning ngarepe anak Prabu Duryudana, ning nek ora ana nyatane nek cara kula isin le nganggo sandangan kabrahmanan Kakang Durna. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka
yen drembek marwa sing sang Katri gumulung mangrempak ing wadya urda kurara kagiri nanggono magawiya gelari wang-wang kok sampeyan ngendika kaya ngono dibate kersanipun sampeyan kudu iso gawe srana Pandhawa mateni Panakawan mbuh pripun carane lole mboten cukup lole niki kudu dirampungi perkarane oh nggih kula niki gurune para Pandhawa mula kula nek nimbali para Pandhawa niku ora usah dadak kula prapta negari Ngamarta cukup nganggo aji pameling sinten sing kula karepake sowan wonten negari Ngastina menika mangke badhe kasembadan mboten sah kakean omong saniki mang tindake mang sawang Depati mang sawang aja dianggep wong loro saudan telu saurupan kocap kacarita nalika semanten Begawan Durna eling-eling pandhita limpating kawruh pana ing budi pandhita ingkang wis buntas kawruh sithik paningale tur sabarang pangandikane dadi sak ciptane ana sak sedyane kasembadan nalika semanten sigara matek aji pameling nimbali ingkang putra nenggih satring Jodipati Raden Harya Werkudara jelek akarya kagiat kang samya mulat mendak tata trapcilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Jagat Dewa Bathara gawe kaget penggali ingsun ora kaya kadangipun Kakang Dimas Werkudara padha arja sapratamu Yayi. Wah. Duryudana kakangku iya. Aku ngaturake basaku katura. Tatombo siat-atur pangabekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem dadiake jimat.
Raden katuran karaharjan rawuhipun. Sanggone bapakku slamet. Aku ngaturke basa aku katuro. Inggih nggih, kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Oh, anakku nggih, kaget kowe mesti. Durna bapakku. Nampa sasmita saka Durna bapakku katimbalan sowan ning Astina. Tumuli aku jangkah matekaji Bandung Bandawasa wungkal bener. Telung kedheping netra wis prapta ning negara Ngastina. Panjen aku ngerti nek kowe matekaji Bandung Bandawasa karo Rara Jonggrang. Mengane kok omongane. Dik Pate, Pripun? percaya mboten? Saniki pitados mboten kali kula. Mang Maido saniki. Durna niku nek ngarepe Pandhawa teka, sapa wae, aja kok salah sijining Pandhawa. Pandhawa 5 cacahe kon prapta ning negara Ngastina. Telung kedheping paningal ora iso nekake para Pandhawa ta negara Ngastina. Aja dundang Begawan Durna. Werkudara? Nggih. Kowe mau tekan kene entuk dawuhe sapa? Durna bapakku. Sarana Aji pameling ditimbali ning Ngastina. krungu ora? Werkudara tekan kene numpak ula weling. Wong kono sing slewah kok malah ngelokke aku. Iya Kakang Durna aku percaya. Slamet Ger Werkudara. Yo, slamet. Ana apa Durna bapakku? Ya ming kangen wae. Suwe ora ketemu karo kowe iki rasane kangen Werkudara. Pamerga sawise kowe entuk ngelmu-ngelmu saka Jaya Kawijayan saka Begawan Durna, kowe blas ora tau ngetok. Apa kaya ngono iki pantes minangka dadi murid? Ora aku tak takon. Nek lagi butuh, kowe iki nganti ora bali ning kasatriyan. Ning bareng kabeh ngelmu wis tok cakup kabeh, ngelmu wis tok gegem. Kowe nilai bapakmu wae ora, kowe ngingok aku wae ora. Jaluk ngapura akeh pegawean kasatriyan, kewajiban kasatriyan sing tak tindakke. Lho, ngono ya kenane ra ya eling karo sing menehi ngelmu. Yo, aku njaluk ngapura. Kayugong susu ngangen isih ora? Isih. Digunakake sing sapi-apike. Iya, Durna bapakku. Nek sesuk Selasa kliwon kowe gelem ora tak wen tambahi kayu nangka. Iya, gunane apa? Warna-warna. Nggo usuk ya isa. Goreng ya isa. Wah, iya sesuk aku tak sowan mrana. Tenan ya Werkudara? Iya. Piye Tirta Pawitra Maning Suci isih? Isih. Simpen, kuwi pancen kanggo kekuatanmu, kuwi kanggo daya timbul kekuatanmu Werkudara. Iya. Kuwi banyu sing suci ya. Iya. Aja mbok weki sapa-sapa. Iya, ora. Aja sak penake dhewe saben wong tok tetesi. Iso entek banyumu rekoso engko kowe. Boyokmu kena engko suwe-suwe. Iya. Aja tak wenehke sapa-sapa. Pokoke diwadahi terus. Dikeke ya kena ning kulawarga wae. Aja merana-merana. Iya. Ngestokke dawuh Durna bapakku. Kowe tak ngadeng saning kadangmu, sepo ya kowe anak Prabu Duryudana Werkudara. Ana wigati apa? Satenane dudu anak Prabu Duryudana ingkang dawuhi kelawan kowe, nanging aku ingkang dawuhi kelawan sira Kulup Bratasena ya Werkudara. Yo. Ana dawuh apa? Aku arep mbok dawuhi nendi lan wigatine apa? Maragake Durna bapakku, kowe paringa dawuh. Kowe wis samapta ing gati sawijining dina apa dawuhing Begawan Durna? Wis. Ya, yen pancen kowe samapta ing gati sawijining diri, nuwun sewu Nger, menawa dipun paringaken kula majeng anggen kula ngabiyantara. Kula semanggaken Purwa Madya Wusana. Bapa Begawan Durna. Oh nggih, ngestakaken dawuh Nger. Turnena panalingan majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning perang Bratayuda Werkudara. Iya. Kowe tak kandhani ya Werkudara. Kowe tak timbali ana negara Ngastina iki sejatine mung tak suwuni tulung. Mbok jaluhi tulung apa? Kowe tak kandhani. Nek wis ana 3 sasi iki negara Ngastina iki kaya ketaman pegebluk. Akeh wong lara. Akeh wong tekaning pati. Paribasane
Ngastina kuwi esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Apa kowe ora nyawang kawula nalika kowe prapta ning kene? Aku nggunakake aji Bandung Bandawasa mula ora iso nyawang para kawula Ngastina. Oh, Werkudara mesake kawula Ngastina mesake. Nadyan panene dadi ning saben pangan sing dipangan kuwi dadi mawa racun bekasanake sing padha tekaning pati dadak. Oke sing do mangan utawa ngombe banyu Ngastina dumadakan banjur lara. Sore lara digolekke tamba ning ora iso entuk tamba, esuk mesti tekaning pati. Wah, iya. Kowe nek ngerti ora bakal kowe kuat nyawang kana negara Ngastina. Wis pira kae sing padha tekaning pati nganti yutan utawa puluhan ewon, atusan ewon kawula sing padha kena pageblok iki sing padha tekaning pati ning negara Ngastina. Yo. Ana sing lagi menyang rondo ngerti-ngerti tiba ning dalan mati ya ana. Ana sing lagi latihan karawitan. Nabuh penak-penak ketoke sehat terus ngerti-ngerti klipuk mati ya ana. Yo. Ana sing ajar nyinden. Mongko jejer-jejer pirang-pirang terus ngerti dhewe. Sing tuwa ngerti-ngerti mati klipuk. Kuwi ya ana. Yo. Pokoke mesake Werkudara, mesake. Pokoke sanggon-gon ki oke wong tekaning pati. Lah, nalika semono aku maneka marang Pujabrata ngersaning Gusti Ngakarya Jagat. Yo. Ento sasmitaning dewa. Dewa dawuh karo Begawan Durna. Dawuhe dewa piye? Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati mamulya yen to ditumbali ya kuwi wujude menungsa. Lah, apa to sababe kowe tak timbali ana ing kene? Kowe tak kon goleki menungsa sing wis tinadang dadi tumbal negara Ngastina mau. Wah. Apa kudu menungsa? Kudu Werkudara iki dawuhing dewa, ora kena diselaki. Yo. Kudu menungsa sing dadi tumbal ana negara Ngastina. Terus menungsa mau sapa lan menyang endi nggonku bakal goleki? Kowe ngerti omahe, kowe apal wonge. Kowe wis kenal apik. Wis kenal becik kowe. Iya, sapa kok aku wis kenal apik? Yen aku kandha karo kowe apa kowe ora kaget Werkudara? Ora. Kowe sago nglakoni. Sago. Aja mung lahir to lho batin, sago ya lahir batin. Yo sago lahir batin. Nek pancen kowe sago mara gak kelungono. Dawuhing dewa ingkang nalika semana tak tampa, negara Ngastina iki bisa waluya nirmala temajati, jati temamulya. Yen to ditumbali ya kuwi abdimu kinasih negara Ngamarta. Atmajaning Semar Badranaya ya kuwi Petra Kantong Bolong Werkudara. Kaget aku. Ngandel ora? Mau jare ora kaget. Bareng tak kandhane kok muni kaget aku. Wah, mergo sing kudu tak gawa dadi tumbal kok Petra. Pancen Petra sing kudu tekaning pati ning negara Ngastina. Lah, getihe Petra kuwi engko bakal dipendhem ana ning tengahing alun-alun negara Ngastina bisa maluyake pageblok ing tumama ana negara Ngastina. Wah. Apa aku ya mentala? Loh, ora mentala sebab apa to Werkudara? Petra ki sapa? Petra ki mung Panakawan, Petra ki mung kawula, Petra ki mung Gedibal. Petra ki mung kere. Apa kowe abot mateni Petra Kantong Bolong? Nek kowe abot mateni Petra Kantong Bolong, kowe ora usah mateni. Petra tok bondo wae, tangane tok klincung, sikile tok aturke mrene. Mengko aku sing bekakak Petra. Wah, apa kowe mentala? Demi negara Ngastina, apa yang bakal tak tindakake ya bakal tak tindakake. Wah. Piye nggonku arep tumandang? Petruk tau tate ngomong aku. Petruk tau ngulawentrah aku dolan ning alas pirang-pirang sasi ditutke karo Petruk. Petruk wis becik karo aku, wis labuh lalu uripku, apa aku kon mentala? Ora usah tok pikir labuhan. Wong urip ning alam donyane kaya mikir labuhan ki malah kisruh uripe.
Ora usah tok pikir. Lelabuhane wong kuwi ora usah dadak tok pikir. Kono ki labuh ki pancen mutangke budi apa niat lahir batin ngono wae. Nek Petro ki ngugemine dadi batur, Petro ki ngugemi kewajibane le dadi Panakawan. Ngetutke bendara ki wis sak mestine. Kuwi dudu lelabuhan, ning kuwi kewajiban. Dadi ora usah gagas lelabuhan karo kewajiban ki aja tok campur aduk. Wah, ora apa-apa. Iki ndang cekak-ceket. Yo. Wah, piye? Ya piye? Bingung leh ku arep kondo karo Petro. Ora usah dadak bingung, Petro. Tanganmu mana? Ngono. Ngono Petro ngulungke tangane kowe nggawa tali langsung ditaleni tangane. Sikilmu ndi, Petro? Petro ora bakal bangga karo kowe. Nek sikile dulungke, sikile dikrincung tok panggul, gawa rene tak bleh. Nek tak bleh Petro mati ning negara Ngastina, Ngastina Waluya Nirmala Temajati, Jati Temah Mulya. Kawulane padha urip. Sayaku tak takon karo kowe. Ngiklaske wong siji ning kowe nyelametke wong 1000 negara Ngastina, apa kowe iki eman karo nyawa siji ning kowe ngiklaske kawula do tekaning patine negara Ngastina? Aku tak takon, gake, ayo Wangsulana. Wah. Nggih, nggih. Dipenggali lho, nggih menika wigati. Ngeman nyawa siji ning nyawa pirang-pirang bakal tekaning pati, ngeman nyawa pirang-pirang ning nyawa siji tok sing kudu mati nek cara kula rak ya mestine abot. Sing nyawa pirang-pirang kudu slamet ning nyawa siji diikhlasake. Nah, kuwi Dik Pati wis omong kaya ngono kuwi gak mangat kok. Yo. Are mangat kono? Iya. Yen nganti mengko Semar weruh. Aja njujuk omahe Semar. Wah. Kowe iki takon mateni Petro. Lah kok tekan omahe Semar barang ki arep ngopo? Ora usah njujuk omahe Semar, ora usah njujuk omahe Gareng, ora usah njujuk omahe Bagong, sing dijujuk omahe Petro. Petro, ngono. Ngono Petro metu langsung candak sirahe seret bonto tangane krincung sikile, peneke aku tak bekakake, rasa tekan Semar barang. Adat saben Semar ki ora pisah karo anak-anake. Mula kudu tak jangka wektu sadurunge gara-gara. Engko nek nganti gara-gara Panakawan do kumpul, wah ngerti kabeh. Kowe nggawa Petro, Gareng ora trima, Bagong ora trima, Semar ora trima. Nek Gareng karo Bagong ora trima ora masalah, Semare kuwi sing nyemelangi. Wah, bar iki bar limbukan langsung tekan kono, ya. Engko nek salah gara-gara sang saya dolare sabar linangangku medhap ngono. Wah, cilaka, kowe teko iso dikeroyok kancang-kancane Petro. Nggih ta, Dewate? Nggih, nggih lho. Aja nganti sang saya dalu waras aja nganti. Saurarane aja nganti kayon kanthi uping angin ngaten iki nggih. Nggih. Wah, ngene wae. Piye? Aku gelem ning aku wegah nek mateni Petro. Wis tak omongi kok, sing beleh aku. Engko sing beleh aku kowe mung kari mangan. Tak usah kuwatir. Pedes apa ora? Nah iki senengane ya sembrono iki mbok yo cekak-ceket. Aduh yung. Samane ku nuthuk kok nganggo teken to sampean ku. Ayo sampean yo ngeyel kok. Kowe iki meng bondo, kowe iki meng bondo ngrincung sikile, ngono. Petro tak gawe rene, engko sing bekakak Kurawa, kowe iki meng takon gawa tok apa Werkudara. Ngono kok repot lho, ngono kok bingung to. Sisihna rasa tresnamu karo Petro. Kowe ngerti to? Iki negara-negara sapa? Negara Ngastina, iki negaramu. Anak Prabu Duryudana iki minangka wakil. Wis dipasrahi dadi ratu wakil, yen to gawe tentrem ing negara iki sak mestine. Apa kowe seneng sesuk nek negara dibalik karo para Pandhawa, kowe ra duwe kawula mergo kabeh mati ana ing pegebluk. Ngapa ratu ora ana kawulane mung tingak-tingu. Pikiran Werkudara. Yo, yen pancen kono aku njaluk pamit. Tak moro nang Petro nek ora gelem tak boyo ning Ngastina tak serete menungsane. Ya, diseret. Diseret Petro bakal kudu iso tekan kene. Nek nganti ora iso aja nglakon dosa. Banyu suci Perwitasari tak jaluk. Kayu gong susu angin tak jaluk. Kabeh ilmu-ilmu sing wis meneh kowe tak jaluk kabeh. Kuku Pancanaka tak kethoki. Lho. Iki kukuku dhewe. Apa? Kukuku kawit cilik. Tak kira sing ngenehi aku.
Sampeyan ora duwe kuku kok. Duwe nyogoki bokonge kancane terus ketok. Mangkana Werkudara. Dursudana kakangku. Durna bapakku aku njaluk pamit. Wah, Petro, aku njaluk ngapura kudu ngene lageng sing mbok sandhang kono kawan. Bapak Durna. Nuwun sewu Bapak Durna. Kula wonten dawuh nggih. Sampun ngantos panjenengan wangsul malih wonten ing papan pelenggan panjenengan, kula nyuwun pamunten kula badhe nyuwun priksa. Oh nggih, monggo. Nyuwun priksa menapa? Kula menika mboten remen, nadyan kula menika nderekaken Yai Prabu Duryudana, kula menika dados sentananipun negari Ngastina, ning kula menika paling mboten remen nek arep mateni wong wae kok dadak nganggo sarana akal ukil sing licik luwih-luwih. Gunakake wong liya tegese nyabuk nyilih tangan. Menika ateges badhe ngasoraken derajatipun tiang-tiang Ngastina. Kawula sami mestani ento Ratu Ngastina ki wong jiring getih wedi mati Pendhita Durna sing biyen kondang Bambang Kumbayana ampuhe kegila-gila ki jebul menggo abang-abang lambe. Ora duwe kekendelan apa-apa nyatane mung arep mateni Petruk ki mawon kok dadak kongkonan Werkudara wong sing ora salah, wong sing ora luput. Terus saniki kula takon karo sampeyan, gunane napa Senopati teng Ngastina kula tak takon. Lah pancen pengen mateni Petruk mbok kongkonan Senopati. Kula menika pendak sowan wonten negari Ngastina menika namung ngantu-antu benjang menapa kula menika dipun paringi kewajiban. Ning enggo sepriki dereng nate kula menika pikantuk kewajiban. Malah Bapak Durna ingkang semunipun ora arek dhateng katentreman negari Ngastina. Lho, kula ora arek menapa? Inggih, awit wewatekan panjenengan menika ingkang badhe ora-arek dhateng martabat lan derajatipun tiang-tiang Ngastina. Kula badhe nyuwun pirsa. Watake pendhita menika napa? Sampeyan wis wani nganggo kethu nganggo serban putih niku kudu ngerti watake pendhita. Watake pendhita napa? Sabar. Ikhlas. LSP. Lho. LSP lan sak piturutipun. Oh, kula nembe kesupen nggih. Wataking Brahmana menika tandha aris ulat amanis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan menika patak ing pendhita. Monggo pendhita menika dipun sampiri kewajiban memayu hayuning jagat mbabar katentreman, mbabar kabagyan, mbabar karukunan. Ora kok pendhita malah sampeyan gawe reget kana negara Ngastina. Kanthi sampeyan utusan kan Werkudara supaya mateni kan Petruk kantong bolong penemban menika mangke kriwikan dadi grojokan lho. Perkara cilik ning dadi gedhe, upama isih cilik iso disirep ning nek wis gedhe nyuwun pangapunten, ana apa-apa mang tanggung dhewe. Aja sambat Karna. Aja njaluk turung Narpati Basukarna, kula wis wegah teng negara Ngastina. Nek isih ning wong-wong sing pakartine licik kaya sampeyan niku, kula sajeking urip ora bakal cuan teng negara Ngastina. Pripun Kakang Durna? Anak Prabu Karna duka. Biasa. Biasa pripun? Oh, kula niku dunak-unake wong iki wis biasa. Aja kok teng negara Ngastina, bali saking mriki niku kula dicegat wong dunak-unake niku biasa kok. Kula kok gumun karo sampeyan ya tetek mawon. Tetek mawon, wong urip kok ora tetek. Ning nganti anak Prabu Karna menika mangke dukanipun anggenipun duka menika lahir batin tumuli kalih sampeyan mboten cocok, mboten gathuk, mboten mathuk pripun. Oh, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Kula urip ora gumantung Karna. Uripe Begawan Durna ora gumantung Narpati Ngawangga. Mula nek dheke ora seneng kalih kula, ora apa-apa, mboten apa-apa. Kula ora njaluk pangan dheke kok. Wah, kok ngono semboyane. Wong urip niku semboyane kudu ngoten niku. Nggo ngapa kok? Ora ditepungi Karna ya ora apa-apa. Angger ditepungi Karman wis beres. Mangsa kula ming watek. Lho sampean kok ndur teng mriku terus. Oh iya Dik lali. Kudune pindah mriki nggih? Nggih kok ndur.
sapenake dhewe teng mriku. Oh Durna. Wonten dawuh nggih. Estunipun manah kula badhe ngaturaken panuwun. Kalian Paduka Bapak Durna. Ingkang sampun saged damel karti sampeka. Nadyan nembe pejahipun Petruk nanging pangke badhe merambat dhateng pejahipun Panakawan sanesipun lan Kresna lan Pandhawa. Menawi sampun ngaten menika panjenengan badhe langkung ayem penggalipun. Iya. Menika saking menika dinten samangke dipun budhalaken para Sata Kurawa mlapat lambaipun Werkudara. Yen pancen bener-bener tumuju wonten griyanipun Petruk, syukur bagi nanging yen menggo dalan ateges Werkudara ra nyembadani dawuhing Begawan Durna. Mangke kula nggih badhe ndukani dhateng pun anak kula Werkudara. Nggih, kula semanggaken pawanarya. Wonten dawuh Budhana para Sata Kurawa, kula ngestaken dawuh nggih Kartowarma wonten timbalan budhana kang padha sibingsun kundur kedaton kawula nuwun paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartowarma. Purna gatining paranggilan. Sausah kundur kedaton jeluk saking dampar kena kirampit gambaran gading kadhiraken sangganing para banjati panggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gemebyar busananing Sri Nararata wau.
bapakku piye? Kowe ora usah kuwatir ya, Ngger. Yen kowe wedi dosa, mengko dosane bapakmu sing bakal nanggung. Yen kowe wedi cilaka, mengko cilakane aku sing bakal nanggung. Wah. Ora perkara wedi kon dosa, ora perkara wedi kon cilaka. Tumrap Werkudara apa sing tak lakoni wis dadi madhep mantep ing ati, bejo cilaka bungah susah. Kabeh bakal tak sandang kanthi ikhlasing lahir batinku. Bener, bener. Kula ora usah dadak walang ati. Nggih, Paranono papan jeneng Petruk Kantong Bolong. Mengko yen Petruk bergugung utawa wonten ora gelem mbok gawa mangsa Barang Purbawasesanen. Yen kowe ora mentala mateni Panakawan Petruk, cukup mbok bondo tangane mbok kerincung sikile. Mbok aturake marang negara ing Ngastina. Mengko aku ing bakal gawe srana Petruk tak bekakak ana ing negara Ngastina. Wah, yo. Ya to pancen kaya mengkono aku mun didhawuhi Durna bapakku. Wah, Petruk, aja kaget. Aku sing prapta ana ing omahmu. Yen kowe isih nganggep aku bendaramu, kowe manuta karo aku, Petruk. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambra kanggeng awit denceng dencengan nuwun sewu Ki Lurah. Kula menika ngantos bingung napakaken dhateng awak kula piyambak. Apa ya aku ki kurang nggone ngladeni, menapa ya Prantawati ki kurang nggone bisa nuju prana marang penggalihing Ki Lurah. Wis wonten 7 dinten niki jenengan boten kersa dhahar, boten kersa ngunjuk, sambate amung sirahe mumet. Enten apa to
Sampeyan mbok yo ngrumangsani to ya, aja kaya ngono to Ki Lurah, mbok yo paring dawuh. Terus kula niku dianggep kaya wong liya. Pendak lenggah dijejeri terus pindah. Nek lagi teturon sare dijejeri yo terus pindah. Nek kira-kira Wrantawati wis ora kanggo ning kene, ana ing Karang Tumaritis. Mbok yo dibalekke ning papan dunungku, kula yo ora apa-apa. Ora bakal duwe rasa getun geduwung. Ning aja terus meneng bae kaya ngoten niku, ning ati rak yo marai lara to Ki Lurah. Hai. Rumangsaku dodo kok rasane sesek. Sirah nek ora tak koyok pilingane ya mumet. Yo kopine. Wonten menapa Ki Lurah keparenga kula aturi paring dawuh kaliyan kula. Menawi wonten perkawis kula aturi paring dawuh lah mbok yo ngendika kaya ngono. Aja meneng wae. Ngene ya, Bu. Kula wonten dawuh. Aku janjane iki ora nesu karo kowe. Luwih-luwih aku kok nesu karo Lengkung iki ya ora bakal kelakon to. Wong sing jeneng Lengkung ki anakku lanang siji-sijine. Omah semene pekarangan semono jembare iki sesuk sing kula wentah ya Lengkung. Nek aku duwe anak kok tak sia-sia, monggo biyen jaman kowe karo aku pengen banget duwe anak. Bareng duwe anak kok tak sia-sia iki terus aku wong tuwa sing piye coba? Ora ngaten. Lah iya. Mula kowe rasa bingung, ora usah rumangsa tak nengke utawa rumangsa tak jutak kuwi ora. Lengkung ya rasa bingung. Ora nek bapak sengit karo anak lanang, luwih-luwih aku sengit karo kowe, Bu. Kok yo aneh-aneh ming biasane nek nyeluk Bu ngono wae biasa kok saiki dicengkok barang. Ha seniman e. Aku iki wong budaya e. Dadi nek ngomong-ngomong mesti tak cengkok. Inggih. Lah. Iki ana wektu sing mirunggan, aku tak crita karo kowe ya, Bu. Inggih, janjane eneng apa coba? Aku ki ora gagas kulawarga, ora. Gagas kowe ya ora. Gagas anakku Lengkung ya ora, malah janjane aku ki nek ora mangan kae ya pingin banget mangan. Wong kowe ki nek jeneng olah-olah wah luar biasa. Petruk ki bejo-bejane wong lanang. Ing atase aku ki ming derajate ngaceplik, ing atase aku ki ming ponokawan, aku ki ming kawula, duk nalika semana nampa triman. Saka negara Ndrawati, dilala kok ya dijodokke. Wrantawati dadi bojone Petruk. Wah, ayo sing lanang kaya glugu wutuan, sing wedok ayune kaya ngono, mula ora aneh. Dek jaman bar dadi manten kae, wah, gedheke do jebol. Dibolongi tangga teparo arep weruh piye polahe Petruk. Ning ora apa-apa. Inggih. Hah, kowe tak critani. Janjane aku meneng wae iki ora mikir kulawarga kok, Bu. Ning kowe tak kandhani kowe aja kaget. Mergo lelakon iki nek tak pikir-pikir kok gawe pingget atine Petruk, gawe kuwatir rasane Petruk. Lelakon apa ki Lurah? Dek malam Selasa kliwon ki aku rak turu ngomah to. Inggih mboten. Lah tindak pundi? Aku sesire. Teng pundi? Parangkusuma. Aku turu ning Gir Segara. Niatku golek wangsit utawa laku prihatin tapa brata. Lah kok makler. Ora nganti dela nggonku kelekaran ning pinggir segara angine sembribit kok makler. Wah, lekku turu ketok angler banget ya. Inggih. Terus nalika semana kuwi aku ngimpi. Jroning ngimpen kuwi aku weruh apa jenenge omah iki kok
kebanjiran. Mongko omah iki rak dataran tinggi. Inggih. Banyu gedhe mbuh saka ngendi parane, banjir bandang tanpa sangkan tanpa paran nganti omah iki jebol. Lah kok sing gumun jroning impen kok sik keli iki mung aku. Kowe karo Lengkung ki blas ora kena banyu. Ora kesempyok ing banyu gedhe. Gragap, grayah bingung aku. Tangi gregah ning pinggir segara, kloso tak lempit mlebu warung. Nggih. Apa widang? Nggih. Nggon nentremke atiku. Wit saka kuwi atiku tak nam-nam dhewe tak pikir-pikir dhewe jane impen iki apa maknane, apa werdine. Monggo jarene wong tuwa padha ngendikake impen iki nek impen banjir iki elek. Luwih-luwih nek nganti ana sing katut banjir, kowe biasane impen kuwi menehi sasmita yen to wong sing katut banjir mau bakal cepak patine. Nah mula kalodhangan iki aku njaluk pamit ya Rantawati karo kowe Lengkung. Wong ki arep parane nek ndine to. Tur Petra ki umure ya wis pirang-pirang abad suwene. Wis pirang-pirang abad aku urip ana ing alam padang. Aku duwe kulawarga, duwe anak, kuwi seneng atiku mergo bakal ana sing nyambung sejarahe Petra. Ya to Lengkung? Inggih, Bapa. Mula sadurunge mengko apa-apa dumadi marang aku, sadurunge mengko ana perkara utawa ana masalah utawa ana apa wae sing dumadi kalawan aku sing nganti gondol nyawane Petra, aku tak pamitan karo kowe. Kula mbok sampun ngendika mekaten. Menjenengan tansih meger-meger kados mekaten. Sing jeneng mati ku ora pilih nggon. Ana sing lagi nyambut gawe dipadakan tekaning pati. Ana sing wingi jagongan saiki mati ana. Ana sing wingi bal-balan saiki mati ana. Ana sing wingi badminton saiki mati ana. Dadi mati iki manut kersaning Gusti. Gusti iki ngedhep saklar pirang-pirang. Jenenge iki. Dadi nek wancine mati, Gusti kari mejet saklar ceklik wong sing nang alam donya klekek modar. Wis ora iso bakal polah. Mula kanthi sasmita kuwi aku njaluk pamit. Lengkung wonten maring dawuh Rama. Sawah Tegal kae dupeni sing tenanan. Inggih. Kendaraane bapak ki arep ming Yamaha 75. Ning open ana kae cikal bakal bapakmu iso tuku kendaraan. Inggih, Bapa. Nek ditinggal wong tuwa ki sawah Tegal ya aja didol ya, Le. Mboten. Nek iso malah nambah ana nuku tuku dijembarke Tegal karo sawahe. Lha raca-raca saiki anggere ana bocah ditinggal wong tuwa, mongko nalika uripe kepama wong tuane duwe wong tuane sugih, bareng wong tuane ora ana, rumangsane terus apa-apa kudu ana terus sawah Tegale bapakne do didoli kuwi akeh. Inggih. Mula aja ditiru. Nek iso tinggalane wong tuwa ki dirumat, nek iso digedhekke utawa ditambahi. Ya. Rama, kula mboten saged gesang menawi mboten kaliyan jengandika Kanjeng Rama. Rama sampun pejah, Bapa. Wis ta, rasa tok tangisi. Rantawati wonten paring dawuh. Usapen waspamu. Usapen tumetesing lohmu. Sing jeneng wong manunggal kuwi ora bakal sak teruse utawa langgeng ning mesti mangsa kalane kudu pisah. Aku nek ana lupute jaluk ngapura ya. Rantawati. Ora sempun ngendika mekaten. Aku wis ikhlas kok, aku ora apa-apa. Aku wis ikhlas wong aku urip ya wis wareg mangan gempalaning jagat, legi asining kahanan. Mula nek nganti ana apa-apa ning dumadi karo uripku, jumbo karo sasmita impen kuwi aku ora apa-apa, sumpah. Ya mung semedhot kok aku kudu ninggal bojo karo anak. Aku mrene karo kowe ya Rantawati nek kowe randha. Aja gampang dicedhaki karo wong lanang ya.
kula mboten badhe rabi malih kangge ngetingalaken setya kula kaliyan Ki Lurah Petra. Aku dadi moh mati. Nek kaya omong kaya ngono kuwi gedhe tresnamu karo aku. Nggih Ki Lurah. Ning titara dipun menangaken budidaya. Arep budidaya piye wong jeneng impen ki sasmitane sing gawe urip. Ya wis ngono wae. Saiki aku tak kari ngenteni lelakonku ya mati. Tenan lho. Gareng. Tu datang po karyo sangkang renemekan Gusti kelong reno sak sekarnyo sampun nilar dhateng kula. Ha iki lek kene iki sing warai keserat-serat. Sing warai aku ngrasake abot iki kene iki. Kok dadi aku entuk sasmita kaya ngono ya, ora entuk mati. Kowe mau kramas ora to? Inggih Ki Lurah. Ambune kaya cem-ceman. Mbok menawi namung dereng kula jungkati kersanipun menapa Ki Lurah kok lajeng rangkul dhateng kula menapa saderengipun seda ngersakaken kabetahan batos kaliyan kula. Aja ngawur kowe. Aja ngawur kowe. Wong arep mati iki butuh suci. Butuh resik lahir batine. Kok malah ngomong kaya ngono lho? Ora kena. Hah? Aku ora seneng nek ngomong kaya ngono terus gorek rongeh karo atine Petro. Tak anggap aku ki mung urip ki butuhe mung ngono tok. Ora kudu kaya ngono. Aku ngrangkul kowe iki ora kok terus ajak-ajak ora. Ono anake barang ngawur. Mbok menawi. Aku wis lho piye? Ngaturaken panjenengan menika kados mekaten Rama kula mboten saged dipun tilar jengandika Kanjeng Rama menika namung impen kemawon Kanjeng Rama sampun ngantos seda ya saiki ngene wae upama aku dipesthekke mati lantaran sasmita impen mau tak lakonane ning ngene nek patine Petruk iki pati sing apik aku ikhlas. Ning nek matiku mergo mati dikrenah karo wong liya, dibudidaya karo wong liya utawa dijangka dening wong liya. Petro isih jumangkah, isih iso ngrembyahake tanganku, bapakmu ora bakal mung trima kaya ngono wae. Sing jeneng cacing ae kepidak menungso ngolet mergo tangi turu. Apa meneh menungso? Menungso kuwi duwe perasaan, nek ana sing arep mateni karo Petro ya saiso-iso bangga. Saiso bangga. Nek cara sapine mbek dijagal sik bapakmu. Nek wis dijagal, dibleh aku pasrah. Rekat lampahing rata tanpa antara. Prateng sukuning argeram kang tumingal. Ram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni karya kagiat Lurah Petruk kanthong bala wau.
panalingan lumajaring ratri pinenggak jangkanira kapisanan aning prang Bratayuda mboten mangling penemban Durna ingkang rawuh. Oh iya Petro, aku sing prapta ning paman kene. Iki omahmu Petro? Nggih. Oh ya wis memper karo wujudanmu. Kowe wong kere gedibal 17 wong elek nyolong mripat kowe ana kawan kowe iki mung batur, kowe iki mung wong ora duwe. Mula omahe ya sarwa kaya ngene iki wis trep wis pantes. Nggih mun saontene Mbah. Mula saontene ngenten iki kula wis seneng, kula wis bahagia. Mboten lajeng angkah sing dhuwur-dhuwur. Lah niki malah kula nyuwun priksa, simbah rawuh mriki niku keparenge pripun? Oh, ngene ya, Petro. Aku mrapta nang kene kuwi wigati ingkang saknyata mung kepengin ngandhakake. Nggih. Ngandhakake yen to negara Ngastina kuwi ketaman pegebluk, Petro. Oh, ketaman pegebluk. Iya. Terus akeh wong sing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semana aku ngatas kelawan dewa. Jebul tinemune ana syarat seranane supaya negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Syarat seranane napa? Syarat serane oleh kejaba liya mung yen to Ngastina kuwi ditumbali nganggo bebantening menungsa. Lho. Tumbali nganggo bantening menungsa. Iya, Petro. Aku sing dadi seksi kudu nganggo tumbal menungsa. Terus tumbale sinten Mbah? Ah, kowe tak kandhani ya kowe aja kaget. Pramtaku nang papan kene iki wigati bakal mbondo tanganmu ngrincung sikilmu. Ya wis kelakon kowe tak gon negara Ngastina. Jumbo karo dawing-dawing kang tak tampa yen to wadal tumbal negara Ngastina bisane waluya nirmala temajati mau. Ora liya mung kejaba kowe Petruk, mula kowe manut tak bondo tekan Ngastina, kowe bakal tak dadekke tumbal dienggo nambani kanan negara Ngastina para kan Petruk. Kong wonten dawuh Bapa Candhak. Saiki werdine ngimpenku wis kecekel. Menapa? Ki yo, Ki Kurawa. Dipandhekani karo Durna karo Sengkuni tekan kene arep mateni karo bapak. Bapak sampun tumut-tumut kula ingkang badhe nerajang Kurawa. Rasa engko bagus milang. Kurawa ki wong angkara murka ndak klepetan dosane Kurawa. Mundur. Menapa bapak wantun kalian Kurawa? Lho, aku ki ngerti kondange piye. Lakon apa-apa ki Petro ki nek metu sore Glotra Kurawa, tur dorong tau menang karo Petro. Mundur kono. Kula kuwatir. Rasa kuwatir. Upama aku mati tak lakonane. Kowe mundur. Kowe sik-sik enom isih ombo jangkamu neruske perjuangane bapak. Ya. Nggih. Bapak. Kowe pancen senopati. Ngono guys. Nyetel nang jero men aku semangat. Lagunipun sinten? Wah, cairan nyeni blas. Didi Kempit, anu Didi Kempot. Nggih. Mundur kono. Nggih, ngestaken dawuh. Kula mboten tumut. Rasa, pokoke kowe kari nyanyi Bapak. Oh. Nggih, ngestaken dawuh. Oh, bocah edan anake diajari sing ora-ora. Nuwun sewu, Mbah. Lah aku dadi kula tak nyuwun prisa karo sampeyan. Nek pancen Petruk kudu dadi syarat srana tumbale negara Ngastina ikhlas lahir batin. Ning nuwun sewu, kula tak memperjelas. Aja nganti patine Petruk menika muspra. Sampeyan wau paring dawuh nek sekung semedi entuk sasmita. Nek sampeyan entuk sasmita niku mesti cetha dewane sapa, kayangane ngendi. Nah, kuwi aku lali ora kenalan. Dadi dewane mboten ngandhake jenenge sinten. Ora tak takoni. Ora alam-alaman kok. Wong iki mung ngerti-ngerti swara ana Durna, oh ngilahing. Awigna natus tidam. Begawan Durna, ngerti ya? Ulun ingkang prapta lan ngejawantah mrepeki kelawan jeneng kita. Ngastina bisa waluya nirmala temajati, nek to ditumbali nganggo nyawane Petruk. Wis ngono ya. Ulun kondur makayangan. Leper terus mak glondeng. Lho. Mak glondeng. Dhuwur sanggar pamujan ki rak seng. Oh. Dewane munggah ki ora ndelokke nek dhuwur seng, nabrak seng dewane.
Oh nggih to. Heeh. Nek mestine panjenengan prisa kayangane ngendi. Lah wong jenenge kowe ora ngerti kok kon takon kayangane iki piye aku tak takon karo kowe apa nalar. Jenenge kowe ora ngerti kok kon ngerti kayangane coba. Mula kowe rasa dadakaken gunung tanpa guna, kowe tak boyong ning Ngastina. Nek kowe bangga sembadani, nek kowe budi mesti bakal tak rampungi. Mbah. Kula wis matur to, nek arep nyekel karo Petruk ngibarati sapi mang jaga riyin. Upamane kula menika manuk mangoyak-oyak sik, mang pulut sik. Nek iso kepulut kula wis dadi panguwasa sampeyan. Nek Petruk isih cetha pocapane, isih cetha jangkae, isih iso ngrembyake tangan. Oh, aja sampeyan dewa medhone ora bakal wedi. Nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kira-kira kowe iso nandingi Begawan Durna, Petruk? Ora malah dereng pangrene Begawan Durna. Aja kelakon tak tibani Jaya Kawijayan. Kelakon dadi bantene negara untuk Gwajul Rai. Wis omong karo sampeyan to. Nek omong karo Petruk niku ngati-ati. Senengane kok sembrono sampeyan didugang kula ya didugang kula ora melu napa-napa kok gabul pulute. Oh, Petruk pancen mani tenan kali kula Kakang anu Adi Sapati harus ngene Kakang-kakang sapa ora. Ha sing jeneng ngomong saking cepet iki ra ya sok kualik bareng to. Kartosiwa, Kartomarma. Kartomarma. Nuwun paringan dawuh. Petruk dicekel, bondo tangane krincung sikil bagi pakunjaran. Ora iso nyekel Petruk, gunane apa? Katane Jaya Kawijayan. Sendika ngestaken dawuh, mangkat le. Lho niki Paman Sengkuni.